Sugeng Rahayu para sedherek kinasih monggo ingkang pelanggan Jawa wonten Mister Mendem sumangga ra kena dikandani tinggal mau wae. Rene, rungokne. Aku wis kandha cium marake ciloko. Aku wis matur men seneng ngomongan lantur. Wis tak kandhani yen foto marake lali. Bacut ngunjuk pir kakean katine genter. Ayo ora tak gagas penting sesuk tuku beras. angel Ora tak wis penting anak bojoku waret. Ojo munamuni nguturi kaya bayi. Ditakok wae yen klenger wis nglosor dhewe. yo tak tokne wae lho ya glosor lak tinggal lunga ya. Ojo cekak atimu, wis tak cukupke lelakonku. Pancen bener kandhemu, mergo mendem ngrusak awakku. Sadar yen wis mari kanca-kanca pamiti. Syukur bagi mendem dot ditinggalake. Selamat tinggal koncoku lereno ndukan. Kancane dituturi. Dongakno kuat mendemku wis ora kuat. Cocok. Lereng sik lho. Enggak pernah. Seneng omongan lantur. Wis tak kandhani yen foto marake lali. Bacut ngunjuk pir kakean tatine genter. Ora tak gagas penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo waret. Ojo muni nguturi kaya biyayi. Ditakok wae yen klenger wis losor dhewe. Tak tinggal lunga we losor dhewe we. Kakak
golek